Mata blok. Manuke kesleo, Mbak. Ning ono, Mbak, ning ono, Mbak. Ya telak. Ah!
manuke, Bang? Sujud syukur. Oh. Nyapo. Mbah kuwi nyapo, Mbah? Manuke kok ya ndek rambut ya. Lah iya. Loh. Hei. Ayo, Mbah. No. Kowe iki piye to? Pak, kok setan. Joget rong mari kamu Mbah. Oh, sebul Mbah bodong dadi kadal kok. Ngelak jaluk ngopi, ora gelem ngomong. Lungguh. Lah, ben ono Mbah. Mesake. Lah. Wis bawa ini Mbah. Wis. Oh, bawa ini kok cucuke sampeyan kuwi piye to, Mbah? Lah bawa ini teko cucuke sing ngombe duduk lambene, matane. Nah, kuwi piye kuwi? Ya Allah ya Allah. Piye to? Nek tau urip-uripan kayak gini. Piye to bocah iki? Untune ora dibredo sik mau. Bisa kok kalau ngemiki make. Ih. Masa dhisik ya lahir, Mas? Gilani. Yo, rambutmu rada kenekno to? Lah ben ketok. Lah. Aja mek undune tok sing diketokne. Demi koyo ngono lho. Duduk Demi. Demit. Bojomu guyu ae lho yo. Ono yo mentolo ya teko omah. Mentolo. Oh. Lah iya. Ora oleh. Ngono iku. Oh iya, Mbah. Oh. Iki piye? Wah, jaluk reyokan Mas. Wah. Rambutnya kayak Mbah Brite. Kuwi ya pinter. Oh. Ah. Lah, kalau ngono udeng. Wah, reok kayak menari reok. Bah. Kleru. Pripate. Sing diudengi. Kleru.
Lah iya. Kudungno, Pak, kudungno, Pak. Nah, kudungno. Nah, wis persis sak niko. Mbak Sri Sopo. Yo. Wali Mbah. Lah tangane dino tangane. Lalu wis sikile. Ngadeg sikile. Tangane Mbah. Ngawur sampean iki. Ora dibayar kapok sampean iki kok. Oh jaluk pegon. Bocah petuk tenan arek iki. Iki mlayu 100 iki. Dijane balik apa piye? Aja balik sik kancane rong dibayar. Iki arep ning ndi? Lah nyapa, Pak? Oh iya, jenenge ning kene arep. Lah iya. Arep mulia apa kowe? Hah? Siapa? Begini ngomong apa? Tahu lawar ki laku. Begini ngomong apa? Jaluk apa? Tahu lawar. Apa Bang? Perahu layar. Apa? Oh. Apa Mas? Buri layar itu ngono ya. Umi ayam, ngono ning pasar. Anake jan tewel. Lho nesu. Piye to yo? Makane Ya Allah. Rek fotoan rek yo nggih story rek. Lek ngomong kuwi genahno. Digenahke, ngomong kuwi genah, ben genah. Ngomong di bawah pojok. Oh, bayar. Oh, jojo hari ini nyanu iki, ditilang mekar. Boleh layar. Ayo, wis joget. Asik.